Aku wis sing rumah ora ndek derajat pangkat. Kula niku nek omongan wae mesti kula tata kok aja nganti nglarani atine wong kok. Sampeyan Alendra kok nek ngendika nglarani atine wong. Bagong, bisa dikandani apa ora? Iki Koko Prabu Ndrawati sesembahanku. Yen kowe ora duwe tata krama, kowe neranyak, kowe bakal tak jembalani. Ngono kae, ngendelke kekasarane njukan. Ambanya. Monggo nek arep tak tucuki monggo. Ngono, arep tak antemi monggo. Mergo aku ora ndek tata krama karo ratu Gustimu, kowe arep nutuki aku monggo. Ning nuwun sewu, masyarakat sing padha mresani jumlahe 8.300. Streaming sing padha streaming ki padha presa, ngerti ndi sing bener ndi sing luput. Dadi nek kowe njotosi karo aku, wah, bakal disengiti wong sak donya. Tenan kuwi. Setyaki mung waton ngestokke dawuh ning ora gagas Ratu Gusti iki bener apa luput. Ayo ora do ngomong apa kowe? Kalah kowe nek ngomongan karo aku. Aja kok kresna dukuh kowe gila. Una-una iki legane aku sapenake dhewe ora. Wis Bagong, cukup. Cukup. Cukup apa sesak kok cukup. Sarta palwanu ting ranu tresing karsa tresing karsa mewah dening kanyut Sira ring Gusti Sidat Sidat agung ing armata teka tansah dadya
laring Projeng Amarta yen Indra Prasta negari ngemanjang punjung pasir pawukir loh jinawi kemah ripah karto tata turaharja sinten ingkang renggani Projeng Amarta menika warnane ingkang jejuluk Sanata Prabu Puntadewa ya Sang Darma Kusuma Trisajwa lenggah gamadaning dampar negari Amarta sinepa sangganing para kadang jangkep dadak sakuling mangke kawis tingal rawuhipun Nata Agung ing Dwarawati Sanata Prabu Sri Bathara Kresna riwesna lenggah madaning Datulaya sigra grawalaning kalih nata ing Amarta Prabu Puntadewa bayana parigawe apa Sanata ing Dwarawati kepareng rawuh wonten Projeng Amarta sigra mremur wani pangandikan dadi kemangro jiling pangandika Sanata Prabu Puntadewa ingkang dereng kababaring lesan siring Mamas mas murubing langit long ramyang ningkang driya lirwang candra katawangan somo ing tias katuritan limut kapiataning
ojit ram remendri yama nawo kakunging wang wiseso Nyuwun Agung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta saisinipun Koko Prabu Sarawuh Paduka kepareng ora rayi para ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Yayi tansah pinanganing kawidadan liring sambikala sawanipun ing Raka Ndarawati wonten ing Praja Ngamarta kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Ngamarta. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawakana kabagyaning gesang kula mboten langkung kaskecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndarawati kawula non sampun mboten kirang prayogi biswanipun ing Raka Ndarawati dinten samangke menika wonten Praja Ngamarta Yayi Kresna kakangku badan aku ngaturake basaku katura Kresna kakangku kadangipun Kakang Dimas Werkudara tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat ora liwat prayogana nggon mlenggah Kresna kakangku Koko Prabu nadyan ingkang raying Madukara pun Arjuna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kadangipun Kakang Yai Janaka ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana Arjuna kula pundi jimat paripih dayanana ing ngasantosan Koko Prabu kepan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nek kula sedewa ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana Yayi nek kula sedewa non kula pundi jimat mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah saestu adamel gugup gagap guragapan raos ing manahipun ingkang rayi Ngamarta krana rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan adamel kejut raos ing manahipun ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadit itu melaping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu sesemban kula jagat pawasesane ngubata wayapura jagat Yayi estining wanaswanipun kula ing Ndarawati kala wau namung tetinju dhateng kararjaning kadang-kadang kula para Pandhawa jernyatanipun sampun dados kewajibanipun ing Raka Ndarawati kula minangka dados pujangganing para Pandhawa ingkang tansah migatosaken dhateng kawontranipun kadang-kadang kula Pandhawa ing Ngamarta. Namung imanipun sasampunipun Raka Ndarawati dumugi tapel wates negari Ngamarta. Saengga kula manjing wonten ing kutha Gora nggumun raos ing manipun ing Raka Ndarawati. Krana saking menapa sareng kula tingali kedaton negari Ngamarta ingkang sakalangkung endah menika kala wau persasat kados koncatan yoni. Kados mboten wonten sunaripun negari Ngamarta. Mila ingkang saking menika gandeng sakmangke kepasang Yogya katujuh ing nuswanipun ing Raka Ndarawati anyarengi mangsa pasewakan. Malah kula badhe nyuwun mriksa. Menapa to ingkang dados sababipun dening mekaten kawontranipun Praja Ngamarta? Koko Yai Prabu. Koko Prabu. Mugi andadosna ing kaweningan pepanggihanipun para Pandhawa wonten ing Datulaya sakmangke sayekti. Namung dingrembak babakan inggih menika pamunging para Pandhawa tanah sanes kejawi namung Kakang Semar Badranaya ingkang samputan sawetawis wekdal tigang candra dinten sakmangke menika mboten sowan wonten ing Praja Ngamarta. Koko Prabu kuwatos raos ing manahipun ingkang rayi ing Ngamarta menawi ngantos kagelan penggalipun Kyai Semar Badranaya satemas sakmangke
amisahaken diri dhateng kaliyan para Pandhawa lajeng kados pundi kawontenanipun Pandhawa Koko Prabu sidhem jroning pasewakan Wadyagung tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendratama mangonengi lirmu sing duka ceta berbuti mantana raras berbuti mantana raras Om sak pandurat kendel madaning datul negari Ngamarta sami midhangetaken sabdanipun Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma tuh Nalindra ingkang wicaksana wasis dinambi Ngaraka Indrawati dadya kendel datan mubah datan musik nata ing Ngamarta sumawon nata ing Ndwarawati Lenggahi kanyut minangka wardu kanut ujare ganten wardu jarwanget cok nang durung abang durung manding dasaring pertala kasaru geger jaba. Apa to kang dadi darunane? Ora ana mancan mung ora Gajah Medha saka Wantilan kejawi namung utusan saing Karang Kadempel. Atmajaning ki Lurah Semar niki Lurah Bagong nyerpepeh pindha sata metarangan kaya gurek kang samya tumingal mangrombang para kawuli kanca piyak ana dayo-dayo minggir dalu-dalan. Dewaning sun ing Koko Prabu wonten dawuh Yayi mboten nginten horeking masewakan kula kinten menawi wonten ayaka minggah ing Nalindra ingkang sowan menika malah mboten pangling Atmaja utawi Panakawan ing Ngamarta atmajanipun Kyai Semar pun Bagong ingkang Abiyantara Koko Prabu Wiladala Jagadéwa Bathara Yayi nadyan kados menapa Bagong menika tasih Panakawanipun kadang kula para Pandhawa mila mbok menawi sowanipun Panakawan menika dipun utus dening Kakang Semar menapa saking pikajenganipun piyambak Mbak monggo kula aturi andangu Yayi Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi kula nistaken dawuh Panakawan Bagong padha kanthi raja sak praptamu Panakawan tansah pinanganing kawidadan niring sambikala kepareng kula sowan ngersanipun Siun Prabu Puntadewa
ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Prabu Puntadewa. Iya Bagong gak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Kula cancang pucaking weni dumawang wijang rumeteng Werdaya. Saestu andadosaken cahya narcaya daging rakayuwanan. Bagong gawe bombong dene jangkep kang dadi aturmu. Nggih. Menawi saged niki kula mboten ajeng lucu. Ngono ta. Kula ajeng serius niki supados enggal cekak-ceket mekaten sinipun. Bagong Padhararja. Mengestunipun Sinandrawati wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Tak tampa pangestuku Tampanana. Sangat anggen ndadosaken jimat paripe. Bagong Padhararja. Mengestunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo tak tampa. Prayogana kon ngulung-ngulung. Sampun mboten kirang prayogi. Bagong Padhararja sapraptamu. Sampun mboten kirang prayogi. Kurang. Oh nggih, Ding. Kula pundi nggo jimat paripe. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk, Ndara. Iya Bagong pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Anu ngaturaken sebab bekti kula kunjuk, Ndara. Iya Bagong tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Kepanen kula ngaturaken kok meh mubeng bae ta iki. Ngandel ora, wong kowe iki wis ora iso. Nek kon tenanan wis ora iso. Kowe iki tetep watakmu iki gecul kumarucul wong ping diwenehi pangestu karo Janaka kok mubeng wae. Heeh. Prayoga nanggonmu lungguh. Nah niku sing kula entosi. Sampun mboten kirang prayogi niku pasangane niku nek pangestu niku kula pundi. Bagong prayogakno, Bagong prayogakno. Waduh, iki apa iki? Sampun mboten kirang prayogi. Punakawan Wonten dawuh sinun. Apa sababe dene sira sowan sapa ingkang ngutus sarta karo sapa sowanmu ning negara Ngamarta? Namung piyambakan iki wong numpak pit. Niki lagi usum. Iya Bagong. Nggih. Mula kula nggih mboten kantun kula tetep yasa. Iya ya Bagong syukur. Nggih, saking kayu. Sing penting iso glinding. Iya Bagong, iya. Nggih. Niku rantene saking nganu. Napa niku? Rotan. Iya Bagong, iya. Bagong, Nun wis gek matura aja ngrembug sepeda. Kresna kakangku. Werkudara piye? Bagong wis arep kepengin dadi wong sing tenanan kuwi malah anggelecek. Ratu kok ngrembug sepeda. Lah ya ora usah tok baleleni kuwi dadak nyebut kuwi apa? Sepeda ya apa tegese? Wis. Asepnya tidak ada. ajur tenan iki wis. Rusak kahanane. Kraton kon malah ngembug sepeda. Mula kowe ndang matura Bagong. Nggih. Sowan kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Ora saka karepmu dhewe. Mboten saking karep kula dhewe. Kula nek ana perlu karo sampeyan empat mata. Iya. Ning niki kula sowan teng Datulaya merga kula pancen diutus kali Bapak Semar. Bapakmu kena ngopo Bagong? Mboten kenging napa-napa. Ning utusan kali kula. Tegese bapakmu utusan ana wigati apa? Ah niku ngaten. Bapak niku pun pinten-pinten dinten niku kaya wong masuk angin ning ora masuk angin. Kaya wong lara ning ora lara. Sareng kula tabok bapak niku tumuli kersa ngendika, kali muntah-muntah. Nggonmu nabok Nggen cengel. Tiyek ngene. Bapak terus ngendika, aku jane pengen bangun kayangan. Kula ya kaget, Pak kok arep bangun kayangan iki sebabe apa? Bapak iki wong sekeng, wong ora duwe, wong melarat, wong istilahé wong kere kok arep bangun kayangan iki ngomong ngrepotke anak. Engko anak tok kon nyumbang apa-apa. Kanane wis angel lho, Pak. Aku wis 3 sasi mandeg ora nyambut gawe. Nek sampean macem-macem arep bangun kayangan, ngebot-boti uripe anak, iso ya ana perang antaraning wong tua karo anak. Kula nganteni bapak terus jelaske, aja salah tampa.
Aku arep bangun kayangan iki ora aku bangun papan sing magrong-magronge mbane kaya kayangan babar pisan ora. Ning aku ora arep bangun kayangan sing wujud papan sing magrong-magrong kuwi ora, ning aku arep bangun kayangan. Kayangan ki ateges uripe kawula sak negara Ngamarta. Uripe kawula ki supaya kepenak, tentrem, ayem, ora kekurangan sandang pangan, aku sing tak gayuh. Mbane men uripe kaya dene mapan ana ing kayangan. Aku ora duwe niat babar sari, babar pisan. Babar pisan. Gak mriko. Hus. Ora duwe niat babar pisan. Bakal bangun papan sing megah kuwi ora, ning bangun morale karo kawula. Mengkono. Nggih. Mula bapakmu 3 sasi ora sowan ning Ngamarta. Pancen wis diniati supaya Pandhawa niku goreh penggalihe terus rawuh teng Karang Kadempel nang leti karo bapak. Aning jebulane bapane anu para Pandhawa mboten rawuh-rawuh terus kula sing kan diutus sowan teng negara Ngamarta. Terus wigatine apa? Apa pancen njaluk Prabeya? Mboten. Apa pancen njaluk ya kuwi pitulungan para wadyabala supaya mbangun kayangan? Mboten, kula matur mboten papan sing magrong-magrong mboten. Mboten papan sing apik mboten. Ning ngendikane bapak, apa sing tak lakoni iki bakal lakon nek Pandhawa maringi ngampil ya kuwi apa Bagong? Sik to. Oh. Pusaka. Pusaka negara Ngamarta ing ngaran ya kuwi siji tumbak. Wah, jan. Tumbak apa? Aja saka tumbak. Liyane kuwi. Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. 1. Ana pira sing bakal disilih? Pirang-pirang? Siji kula aturke Pustaka Jamus Kalimasada angka 2 payung mutha. Payung mutha piye? Payung tunggul naga. Nah, payung tunggul naga angka 3 tumbak tempe kara piye? Tumbak kara welang. Tumbak kara welang. 3 menika kedah kula suwun ngampil kula sowanaken wonten ing sanipun Bapak. Nek sinuwun Prabu Puntadewa maringaken matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ananging menawi mboten sebabe napa, perkarane napa, dasare napa, kula aturi paring pangandikan sing cetha lan gumathok lan ketemu nalar. Nek sebab lan musababe wing digawe-gawe, niki kula wis dipasahi Purba lan Wasesa. Ngamarta nadyan kula suwita teng negara Ngamarta nek pusakane rek entuk disuwun ngambil dening bapak rawe-rawe rantas malang-malang putung ajeng kula rebut srana pripun mawon carane. Gagat Trisangka Pirangu Rinanggul kinembet kembet Dosang reknaning bawana ing jagat Dewa Bathara. Yayi kula nuwun sewu. Kula ingkang badhe maringi wangsulan kaliyan pun Bagong. Koko Prabu kula sumanggaken namung Bagong menika panakawan panjenengan. Nggih kula tasih enget. Bagong. Ponakan Bagong. Sinuwun Ndarawati. Iya. Kok jumeneng wonten ngajengan kula? Aku ingkang bakal menehi wangsulan kalawan kowe. Babagan perkara pusaka 3 sing arep suwun ngambil. Ya kuwi Jimat Kalimasada, Tumbak Kara Welang lan Payung Tunggul Naga. Koseta, aku tak takon karo kowe. Ngerti sejatine jroning pasewakan negara Ngamarta iki mau Yai Prabu Darmakusuma sak kadang-kadehan kuwi ngrembug perkara bapakmu nggono ora sowan 3 candra suwene. Ninggal kalawan kewajiban kaprajan. Dadi penggalianing para Pandhawa nanging durung nganti dirembug kanthi apik lan becik dumadakan kowe sowan. Kowe sowan ngeseling para Pandhawa kowe ngandhaken bapakmu kepengin bangun kayangan mbutuhake pusaka 3 negara Ngamarta. Kosek aku tak takon. Saya aku tak takon karo kowe wangsul ana pitakonku. Nggih. Bapakmu ki derajate apa? Kere. Bapakmu ki derajate apa? Ming abdi, ming panakawan, ming kawula cilik, rakyat melata, jelata. Jelata.
Lebon lemot tak akep. Mabur ning cangkem. Nabraki apa-apa. Wis ora perkara nabraki apa-apa. Nggih terus wis ngono. Lah saiki nek kowe ngerti bapakmu ki wong derajate ngaceplik mung ponokawan mung batur saumamane mung kawula cilik. Lah kok dadi bapakmu wani utusan lawan kowe nyuwun ngampil pusaka telu negara Ngamarta kuwi kowe sik to. Anggepe bapakmu kuwi sapa? Apa pancen bapakmu kuwi leluring para Pandhawa apa derajate bapakmu kuwi ngungkuli para Pandhawa? Pandhawa kuwi ingkang kagungan pusaka telu. Pandhawa sing duwe tumbak karo werang payung tunggul naga pustaka Jamus Klima Sada. Pandhawa kuwi pepundhane bapakmu, Pandhawa kuwi sesembahane bapakmu, Pandhawa kuwi sing menehi urip karo bapakmu. Lah kok dadi bapakmu cumalena lan nyolanyo lancang ngucape wani nyuwun ngampil pusaka telu. Wis mingerke berarti wong tuamu napa piye? Wis ora eling derajate Semar. Wis ora kelingan Semar kuwi derajate mung wong cilik. Lah kok dadi wani nyuwun ngampil pusaka? Tegese panguwasaning Semar ki apa ngungkuli para Pandhawa napa piye, Bagong? Sabar. Wong sabar kekasihing Gusti. Nek nganti swara iki ora tak wangsuli, kesabaranku tak angkat, tak ampet. Nganti menutup peredaran darahku. Aku iso stroke dadakan. Aku dadi kaya ngono omonganmu, Kres. Kok dadi kaya ngono omonganmu? Aku wis ngerti, aku wis rasa tak tudunung-dunungke, rasa tak tuding-tuding. Nek bapakku wong kere, bapakku kuwi wong ceplek, bapakku kuwi wong melarat, bapakku kuwi ponokawan. Rasa tak omongi. Aku wis paham. Aku wis ngerti. Nek aku dadak tak omongke seru banget ning negara Ngamarta mongko sing padha rawuh akeh raja mak kaya ngene. Kawula Nayaka padha seba. Kok kowe mentala ngucap, "Bapakmu ki wong kere." Bapakmu ki wong ora duwe. Mung gedibal 17. Apa wis mingerke blate bapakmu? Kok kowe kok ngene ngeri-ngerike blate bapakku ki nuwun sewu. Kowe iki saiki aku tak takon karo kowe. Kowe sapa e? Lho, aku Ratu Ndarawati. Aku Ratu Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Aku ngerti. Sing lenggah ning awakmu aku ngerti. Sang Hyang Wisnu. Sang Hyang Wisnu. Wisnu ki apa? Wis le anu. Stop. Wisnu iki dewa, ning kowe kudune paham, kudune ngerti alur silsilahe bapak. Bapak iki sapa? Sang Hyang Ismaya. Kowe nek nyeluk bapak ki Pakde. Mergo kowe iki anake Bathara Guru. Bathara Guru iki adine bapak. Hah? Aku dadi kowe wani nyamah asmane babeku. Wani nyamah asmane Mai Blaker. Wong ngarani ora iso. Lah kae karepe piye, Yayi? Kae karepe Father. Hah? Apa wani ngeceh Mai Lakerku? Kowe wani karo bapakku apa ya? Wani karo wong tuaku. Nek pancen jroning pasewakan iki sing ribet-ngribeti sediane Semar, sing nutup-nutupi karepe Bagong nyuwun ngambil pusaka. Ora masalah. Eko. Ora masalah. Ora masalah. Ning ditenono omonganmu ya tak rekam. Omonganmu ki tak rekam. Ora percaya wae. Mangsane aku ora gablek HP. Aku mlebu kedaton ki HP wis tak rekod. Sak omong-omongane wong-wong ki wis ngomong karo teleng ngarepe bapak. Klik. Bapak tak kupinge tak leboni watu. Apa tak kae sing dileboni kae, Pak? Handpret. Hah? Engko bapak krungu kabeh omonganmu nang ati bapak ora muring karo kowe. Aja diundang Bagong legane ngene. Ora dalan. Resna kakangku. Bareng tak pitung-pitung tembungmu mau rada teksura karo Bagong, kula ora aneh yen Bagong nesu. Yen nganti Bagong iki mengko wadul karo bapakne. Wah, kriwian dadi grojogan keguyon dadi tamisan.
kurdo sroma pangga wagut gati nyomawukat ira wang-wang Nyai Werkudara barep kakang kuwi Arjuna ulungan maring adawu miturut penemuning sira Yayi kepiye Bagong nadyang wong srogal-srogol wong sembrono ning duwe pambegan jujur Bagong ya arep mung Panakawan gaweane tumindake sok kewanen karo Bendoro ning aku ngerti watahe Bagong wong jujur dhewe yen dikongkon ora bakal nambahi ora bakal ngurangi tak kira pancen Semar mbutuhake pusaka 3 pusakaning para Pandhawa turta malih Koko Prabu kula nyuwun mapunten gegayanipun Kakang Semar menika luhur sanget nedhi damel kayangan wonten ing negari Ngamarta ambangun moralipun para kawula Koko Prabu kula kok rumaja ngelen Kakang Mas kekalih nggih Koko Prabu kula rumaja ngelen Kakang Mas kekalih yen to pancen kaya mengkono Yayi aku pun njaluk lawan Dimas Werkudara pisan kang padha bandayuda pun Kakang lawan Yayi Arjuna nedya liwat alun-alun pepungkuran sowan marang Karang Kadempel sinambi mundi pusaka katelune Koko Prabu monggo kula dherekaken wah njaluk pamit semangkean temenanan jan larake ati omongane Prabu Bathara Kresna. Nek bapakku wong kere gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat. Aku upama ora isin ana nangis ning ngarepe Kresna kok tekan semono. Nalendra Titis Bathara Wisnu omongane kok kaya kernet. Waton iso jeplak wae cecepe wong kere gedhi ora mingerke wah jen lara tenan asih. Arep wani kok aku ra wani. Iki mesti urung dilangi tenan to tekeke iki. Suwane Ngamarta ana tekek, suwane Mandura ana tekek. Dandang karo Mas aku kok nglembras anggon-nggon. Elok tenan-tenan iki, ana kepiye meneh? Oke, wis tak niati ben geger ya geger. Bapak nek tak lapori Pak kowe dunake ngene-ngene karo Prabu Kresna. Wah, blegedhuwek. Saduli to, lit. Kaya apa Ndara Kresna wis kriwikan dadi grojokan tenan. Mandeg dhisik. Ketok, sampean ketok. Sampean wedi kula mlayu muni tak landhake bapak. Ketara-tara sampean nututi kali kula. Sampean mung ngajeng glembok karo aku supaya aku ora bali to. Ha ta. Ngerti aku. Bagong. Sing sopan tangane. Gawa gendho. Gawa tukang pukul. Aku ngerti nek Ndara Sencaki tukang pukul sampean. Ora masalah. Padake aku wedi wae. Mula ta mula sinuwun sing jeneng piyai niku nek ngendika sing apik, nek ngendika kuwi aja sok natoni karo sing mangendikani. Tur sampeyan kudune nyawang. Sing tak jak omong ki sapa? Ngono lho. Kula karo sampeyan ki tepung wis 40-45 taun lho. Wis suwe lho tepung. Ngibarate saka kuncung nganti gondrong. Duwe jabang nganti Malang Celapang
Sampeyan niku srawung kalih kula. Lah kok sampeyan kok mentala ngunekke kula? Monggo sing mangunekke dudu kula, sing mangunekke bapak. Bapak karo sampeyan srawunge luwih suwe. Luwih iso sampeyan durung dadi Kresna, isih wujud Bathara Wisnu niku wis dima karo bapak. Aku mentala kaya ngono omonganmu. Nglarake ati lho. Wong kene ora nang alam padang iku pathokane nek ora seneng dijiwit, aja jiwit, nek ora seneng ditabok, aja nabok, nek ora seneng dilarani, aja sok nglarani. Niku pathokan dienggo wae uripe tentrem. Sampeyan kaya ngono, dindelke Setyaki tinunun wirang tumandang. Anggere muni wis Setyaki capeng mlintir brengos, anggepe ora ana sing iso menyentuh nata Ndarawati. Grilusi jalma tan kena kinira. Ngono. Aku wis sing rumah ora ndek derajat pangkat. Kula niku nek omongan wae mesti kula tata kok aja nganti nglarani atine wong kok. Sampeyan Nalendra kok nek ngendika nglarani atine wong. Bagong, bisa dikandani apa ora? Iki Koko Prabu Ndrawati sesembahanku. Yen kowe ora duwe tata krama, kowe nranyak, kowe bakal tak jembalani. Ngono kae, ngendelke kekasarane njukan. Ambanya. Monggo nek arep tak tutuki monggo. Ngono, arep tak antemi monggo. Mergo aku ora ndek tata krama karo ratu Gustimu, kowe arep nutuki aku monggo. Ning nuwun sewu, masyarakat sing padha mresani jumlahe 8.300. Streaming sing padha streaming iki padha preso, ngerti ndi sing bener, ndi sing luput. Dadi nek kowe njotosi karo aku, wow, bakal disengiti wong sak donya. Tenan kuwi. Setyaki mung waton ngestokke dawuh, ning ora gagas ratu Gustine iki bener apa luput. Ayo ora ngomong apa kowe? Kalah kowe nek ngomongan karo aku. Aja kok Kresna dukuh kowe gila. Una-una iki legane aku sak penake dhewe ora. Wis Bagong, cukup. Cukup apa sesak cukup. Engko disekengke. Anggepe apa? Anggepe rumangsane. Saiki kowe bali ora? Kowe bali apa ora? Yen kowe bali kepenak awakmu, yen ora bali ya wis nuwun sewu yen kepeksa aku mentolo karo kowe. Ngandel ora? Kata-katamu mung kaya ngono kuwi. Wong kepengkok ora iso wangsulan ki terus gunake cara-cara sing kasar, dumen duwe wewenang dienggo sewenang-wenang. Dumen duwe panguwasa kinarya gada, terus nggo ngicak-icak karo masyarakat sing cilik kaya ngene kuwi. Hah? Kowe bali apa mbacut? Jelas bali. Nek bali yo. Nek bali yo. Kula ora arep wani karo sampean. Kula pancen napa jenenge presentasinya berat kepulang. Tegese kula kudu bali. Mergo ana omongan sing ngajeng kula omongke teng bapak. Kok pecah siramu. Setyaki. Biasane sing tok jujuk ki anakmu sing sok tresnani. Kakang Garukaca. Aku iki yen ora kowe ora rampung. Sebabe Ngamarta Kerawan Kresna. Barep kakangku arep wadul yen to Semar ora sowan 3 sasi. Lah iya aku ya mikir nek kakene Semar ora sowan ki sebabe apa? Bagong sowan. Lho. Si Petuk sowan? Iya. Kuwi gatine Semar arep bangun kayangan jilih pusaka Ngamarta 3. Ya kuwi tumbak para welang payung tunggul naga pustaka Jamus Klimasata ning Kresna kakangku mangsuli malah ngelek-elek karo Semar. Bagong nesu. Apa omongane Kresna arep diwadulke karo Semar. Kresna nututi Bagong. Antasena, piye? Kowe ngerti adat saben Kresna kuwi nggawa sapa? Nggawa tukang cuci. Dasmu. Anu nggawa Setyaki ngono kok ora usah susu-susu to santai.
Setyaki ngene nganti wengi tresna tak pasrahe karo kowe. Lah bapak ngopo? Wah, aku ora penak. Mbok dikira aku mbelani Bagong. Aku ngentrengke Kresna mulai wangono. Yen pancen Kresna melu-melu kowe kandhakno aku. Siap. Ngestoke dawuh. Wah, ora rampung gecek ndasmu. Ya, Pak, ngestoke dawuh. Mangos wakang layon denya ilangang memanisnya manis madu. Aku iki gumun karo kowe lho, Gong. Tangi. Alah, lakon apa iki, Pak? Tangi. Tangi. Ya tules sih. Mau tak idak ndasmu kowe. Aku nek karo Kyai siji iki kompak e. Ya gawe grup dagelan. Moh. Ndaming tok badi wae ora. Ngopo kok ngerti-ngerti ketemu aku ngelekar? Kaco. Kacone. Doyak. Sapa ki? Sopo? Adine Kresna sapa? Bibi Wara Sembadra. Udah anak doyak aku cocok gelem. Lah adine Siwa Ndarawati iki. Adi ngene lho, adi pepean ya, pokoke diwengku utawa direngku. Senopati Ndarawati. Oh, Mak Cilik Setyaki. Udu Sima. Mak Cilik Setyaki. Mak aman. Ora, aku nek nyebut Mak Cilik Setyaki. Oh, terus Lho, sing terus iki aku terus ora ada perang. dadekke wae engko golek masalah. Engko nek Ndara Setyaki ya wis biar kula mboten sios nglabrak Bagong, langsung tok gajul wetenge. Diek ngono, kudu dadi ngono kok ora gelut-gelut. Moh aku ra wani nek kon marahi ngono kuwi. Wis gawe lungguh kene engko tak iwangi. Siap. Ani ngono, Bro. Banter banget mlayu bleduke kaya ngono ae. Ya wis mundur kene engko tak kandhanane. Nek tak rembuke apik-apik, ngono nek gelem apik-apik, syukur nek ora ya tak tandangane. Heeh. Lah sampeyan sing dawuh apa? Bapak. Lho. Ndara-ndaraku jare mbelani ku lho. Nyatane aku didhawuhi karo bapak. Wah, nek ngono apa kekarepane Bapak Semar mesti arep kasembadan ketara Ndara-ndaraku Ndara. Napa niku? Limang kali kula amarga nek mboten ngoten niku janjane Gamelane wis muni. Oh iya. Mak Cilik. Inggih, nggih. Anggir Antasena. Heeh. Kok jumeneng wonten mriki? Ora Mak Cilik kok mlayu-mlayu ngopo? Ngoyak tiyang. Sing doyak. Tiyang wonten wingking panjenengan. Lho, Bagong kok? Inggih. Sebabe Bagong wantun kalian Sinuwun Ndarawati. Mergane Bagong wani rak mesti ana sebabe. Mergo aku ngerti watake Bagong ki ora bakal wani karo sapa wae nek ora diwarai. Nek dicocok atine, dheweke ora nyawang ratu, ora nyawang satria, ora nyawang pendhita, ora nyawang sapa wae, wani. Wani to, Kok? Wani tak kendel. Turah kendel. Turah ming dhuwit. Kurang terus. Nek tak takoni iki le wangsulan pisan wae ora usah keterus-terus. Oh nggih. Nek sing jeneng gamelan wis muni iki le omong leren. Kemempengan ya karangan. Nek masih arep ngantemi Bagong, arep ngajar Bagong, aku sing ra entuk. Anggir mboten pareng. Ora entuk. Tantrimanipun anggir aku ngewangi Bagong. Lah ngaten panjenengan badhe wantun kalian kula. Nuwun sewu ora wani karo Mak Cilik. Ning wani karo sipate Mak Cilik sing agahan ngewangi karo wong sing urung tok pitung bener lan lupute. Urung karuan. Siwa Ndarawati kan adan titi sing dewa, ning tumindake sarwa bener durung karuan. Kae isih kesipatan watak titah, tegese watak menungsa lumrah. Sing kedurungan ina lali salah apes lan mati. Dadi ora sak teruse Siwa Ndarawati iki dadi wong bener. Mesti ya kedurungan luput. Nek dununge luput mongko toke wangi kowe ya melu luput. Gandeng iki mau tak pitung kowe luput, Bagong bener. Nek kowe arep ngantem karo Bagong, saiki perkarane ora karo Bagong ning perkarane karo Antasena. Yo.
sisan gawe sekali-sekali aku tak nyoba kekuataning Senopati Ngesndorowati iki piye. Ayo. Kepiye kok meng umat-umat kuwi? Kok meng ngono ngapa? Piye, Ndara Setyaki? Ampun meng meneng mawon kaya ngoten niku. Niki lho jago kula wis kaya ngoten iki. Yo nek pancen nyoba. Mengko iso dititik kok Majilik. Aku ngerti Majilik iki piye Digdaya. Aku yo nuwun sewu. Saiso-iso ngimbangi kekuatane Majilik. Ning ana tetembungan ala ora tumama ning becik. Saampuh-ampuhe wong ku nek mbelani watak ala utawa mbelani watak sing salah mesti kalah. Wis to yakin? Urusan dadak mbok pitung. Nek sampeyan kalah karo aku sampeyan aja isin, sampeyan aja wirang. Mergo sampeyan mbelani watak sing kleru. Ayo, diwiti saiki apa kapan aku manut rupak mani jembar wani. Aja meneng wae Mak Cilik. Wah, cah bagus. Matur nuwun, Pak. Arep apa? Arep melu-melu e. Wah, melu-melu apa? Iki anakku. Nggih, jan gleleng tenan kata-katane jan termasuk. Iya. Ulang aku. Heeh. Gleleng. Ulang aku. Lulus SD. SD online. Online yo ora tau sinau, ora tau ujian, ngerti-ngerti lulus. Rewet. Bagong. Dalem. Balio ning Karangkadempel. Barep kakangku wis budal ning Karangkadempel sinambi nggawa pusaka 3. Estu napa? Yo. Wah, matur sembah nuwun dalah. Kes napa pikajanipun Bapak sampun kasembadan. Yo. Nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Antasena. Pak, Bagong ditutke. Ndak ono apa-apa. Aduh, iso dikai security. Jan meneng kene. Remen kula. Yo. Wis nang Balio. Yo Gong yo bareng karo aku. Yo, jajan lho. Yo. Wah, jan kowe iki mesti ngono kuwi kok. Iki dina iki sing nggo mangan apa? Oke, soto, sate, gulai, tongseng. Ora, wetengmu amot po. Amot iki engko tak tarik melar kok wetengku. Masa engko ngger iringan tak ngek-ngek ngono segone ngiwo kabeh. Ku ngisi sing tengen tak tarik ngek-ngek ngono. Segone mlebu nengen kabeh. Ha tengah ru ngisi tongseng, jus. Terus tarik medul. Aja ndak kembar. Oh iya. Pambok, aja kene ta. Seneng aku ya mergo kowe iki wis tuwa nek tak keplak ndak aku kuwalat. Yo Gong yo. Yo, nyuwun pamit Ndara Werkudara. Sing hati-hati, aku nututi. Nggih. Setyaki kok bedani perkawis. Kowe kok lungguh dhuwur iki kok. Aku ratu Gustimu, aku kadangmu Nalindra Ndrawati. Nggih, kula ngertos. Nanging sak kedagan menika kula nyuwun mapunten. Paripaksa kula mboten saged nyembah lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Lho kosek. Perkarane apa? Koko Prabu damel perkawis kaliyan Kakang Semar. Monggo nyatanipun Kakang Semar menika pedanganipun sareng kula pedang kula gelar kula gulung. Kakang Semar leres panjenengan ingkang lepat. Lho, salahku apa? Pusaka 3 menika mboten kagunganipun Koko Prabu. Ning menapa paduka ingkang gondheli pusaka 3 ngantos panjenengan nguman-uman asmanipun Kyai Semar. Kula mboten cocok menawi panjenengan nggadahi sloga ing kados mekaten, nggadahi pemindai kados mekaten. Mila dalah. Lah kok dadi kowe malah ngunek-unekke aku? Ora, Bu, menawi badhe nerasaken lampah kula semanggaken kula wangsul wonten garba ruci. Saya gempong penggaling nata Ndrawati kelawan kula Semar Badranaya.
Mulat kawontenaning kados mekaten. Nalika semanten peteng dedet penggaling nata Ndrawati pantok toko puntaning tekad sigra matek aji pameling sumlorot sang Pandya Bathari Durga. Sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kangku miteraneng asta kang miteraneng asta aneng asta patobat iki ora pangling Kresna inggih pun. Lah kok dadi kadingaren kowe malah matek aji pameling ngrawuhake kelawan ulun nggih rana apa? Namung paduka ing saged mbiyantu dhateng pikajanganipun ingkang wayahing Ndrawati. Ngengeti Kyai Semar Badrana anggenipun badhe mbangun kayangan Tanwandi namung badhe ngembali dhateng panguwasipun para Jawata. Mila niat kula nedya njugaraken Kakang Semar anggenipun mbangun kayangan. Kula nyuwun sabiyantinipun Kanjeng Ibu Pandya Bathari Durga supados samangke damel srana jugaripun Kakang Semar mbangun kayangan Kanjeng Ibu. Titih prani mangan hanong paricata. Mbalu membak lamun mambeng ler ombak ing segara hangra. Sodhe selikur dina patobat. Ya ta yen pancen kaya mengkono aja kuwatir. Wadya balaku tak sebare ana ing Karang Kadempel supaya nyusupi jiwaning kawula sak Karang Kadempel supaya Kakang Semar ora kelakon nggone bangun kayangan matur sembah sewu nun tanpa pepindhan. Kejaba saka kuwi nggonmu bakal jugarake Kakang Semar nggone bangun kayangan aja wujud nata Ndrawati nanging tak dandani Kresna tak dandani. Kaya mengkono ora bakal ning ngerti yen to kowe bakal barang amuh ning Karang Kadempel. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan monggo pandhawanipun gelak lampahipun. Kabeh para wadyabala berkas sanjim setan priprayangan lilu panaspati kleng-kleng balung atandak gendruwo wewe glidrah. Aja nang keri budal marang Karang Kadempel disusuk-supi jiwaning kawula sak Karang Kadempel dimen padha gegeran, dimen padha nungsang puyang. Ora tumindak apik satemah gagar wigar nggone Kakang Semar duwe gawe bakal bangun kayangan. Nona ngestaken dawuh Pandya Brengge ngestaken dawuh. Pasulan upamaneka lintang tulya kusupayana sumawur
Den mrayetna semuriris semuriris eko balik matur nuwun Ndara dene Ndara kula sampun kepareng rawuh enten Karang Kadempel. Malah sinuwun Ngamarta pun maringaken pusaka tetiga. Pustaka Jamus Klima Sada tumbak Karawelang payung tunggul naga. Pancen iki dadi syarat supaya sampeyan iku rawuh enten padusunan rawuh enten Karang Pradisisan nyaketi dhateng para kawula supados ngertos dhateng gesangipun para kawula sampeyan. Nek kawula niku mang caketi raos pangraosipun mang cedhaki atine niku padha karo wis digatekke bombonge kawula tanpa pepindhan ingkang mekaten kawula tansah mbangun miturut dhateng sabdhawuhipun Nalindra sinuwun punta lan sakadang kadheyan ingkang mekaten damel praja menika ayem tentrem embanipun para kawula gesang wonten ing kayiwangan kaya sing kula jangka niki Ndara. Bumi kunjang kanjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung dereng ngantos paripurami balacana katrenjo sawaning Bambang Antasena karya cingak kang samya mulat semareka den prayena semuriris laruta saking kutha Sang Guru kula yen tandulasa Sang Guru kula yen tandulasa Ndara Antasena kek suwene aku jaga ning tapel wates Karang Kadempel dumadan tanpa kanyana-nyana ana yaksa ingkang ngamuk nguwuh-uwuh nantang karo kakekne Semar lan ora nyarujuki kangane Semar nggone mbangun kayangan. Sampeyan mangdo meneng mawon kula dhewe sing methukke to. Den mrayetna semuriris eka balik titiyane gandayane iki sing jeneng Semar. Pancen iya kowe sapa? Aku Jajal Werka. Alawi gatine pancen diutus dening dewa. Dewa sapa sing utus? Dewa sing mapan ana ing kayangan. Mesti eneng jenenge, eneng wewisike. Aku kandhanono nek pancen dewa cetha wisike sapa tak jujuke kayangane. Sebabe apa kok dadak ngutus karo kowe ngogreh-ogreh nggonku duwe gawe bangun kayangan Jajal Werka. Aja ngapusi karo aku. Nek sing tok apusi Semar ndak kira ngandel wae. Nek Semar kuwi wong sing angel diapusi. Dewa ora bakal misik karo kitae, ora bakal utusan karo wujuding Gandharwa supaya ngogreh-ogreh wong sing duwe pakarti becik, wong sing duwe gegayuhan sing apik.
Monggo Semar gegayuane ora ngesuk-suk karo uripe sak pepadane. Gegayuanku ora gawe kapitunaning sak pepadane ning malah gawe becik kalawan sak pepadaku sing urip ana ing negara Ngamarta. Lah yen dewa sing kongkonan karo kowe iki arep ngogrogreh sing dadi kekarepaning Semar. Mengko aku sing arep matur karo Sang Hyang Bathara Wenang supaya dewa sing aran Wisnu kuwi dicopot wae aja nganti dadi dewa nek senengane mbeda karo wong sing duwe gegayuhan becik jajal perkara. Waduh. Lah kok jebul Kakang Semar ora iso dihapusi. Janjane kula niku iso dihapusi gampang. Wong sing kerep ngapusi kula niku malah ming Bagong. Nek wong liya ngapusi kula niku kangelan, ngoten. Iya. Aku nyuwun pangapura Kakang. Sampun mboten napa-napa. Sampeyan niku arep ketitisan dewa ning nuwun sewu blegeri isih wujud menungsa. Mula kedunungan raos drengki, srei, dahwen panasten, patiyupen. Semar duwe niat bangun kayangan jroning ati sampeyan ketabetan rasa meri kalih kula. Tumunten sampeyan gawe perkara karo Bagong. Benjang malih niku nuwun sewu nggih Den, kula niku ora arep ngesuk-esuk kalih kelungguhan sampeyan mboten. Kula ora arep ngesur kelungguhan sampeyan mboten ora napa nile kula ajeng ngendhih dhateng derajating Nata Ndarawati minangka pujangganing para Pandhawa mboten. Kula mung nindakake kewajiban minangka dadi pamong, kula mung nindakake kewajiban minangka dadi abdi sing kudu nyengkuyung karo bendara kula. Lah nek Ngamarta ketok ora tentrem kula duwe kewajiban nentremke. Merga kula niku abdining para Pandhawa. Ning kula mboten gadhahi niat ajeng netepi tetembungan golek pendhok supaya ketok. Mboten kula mung abdi ya tetep abdi. Iya Kakang Semar aku ngerti tulusing atimu. Nggih sampun mboten napa-napa. Dilebur. Rasa sing mboten seneng dilebur, rasa sing meri dilebur, rasa sing panas baran dibuang sing adoh. Sakniki ayem, ayom, tentrem. Manunggal kali ndara-ndara kula Pandhawa adi-adi sampeyan. Kakang Semar kowe ngerti glibeting Nata Ndarawati. Sinuwun Kresna njaluk bantuamu iki nalika peteng atine, nalika wis buntu penggalihe. Nang atine wis tak gawe padang, sing buntu wis tak gawe dalan. Wekasan wis lega, penggalih wis ndodho keluputan. Kowe arep ngopo? Arider. Tobat mboten. Ora bali. Bali. Kena ora bali iki ndak mblandang. Nyuwun pamit wis kono bali. Disambung sesuk bengi sik enek Climen Durga. Ngestaken dawuh, Kakang Semar yen ngoyo-ayu padha diwiwiti nggone mbangun kayangan. Langkung mrayogi. Aku lan Pandhawa padha sarujuk. Lak ya ngono to Werkudara. Nggih. Pancen iya. Semono uga Janaka rak ya sarujuk kula nukmur. Apa kon? Kula nukmur non. Kula non mekaten Koko Prabu Puntadewa. Jelampur. Wonten jauh. Pelintang kakangku.
Plintang dasmu kok plintang kakangku. Anak-anak iki nek dokon gawe mangkel kok lido sregep. Sinuwun mboten sandangu Kang Rayi, pokoke monggo mugi-mugi rahayu, rahayune skala.
Lah aku mau lihat mang. Nanti. Ini mang pawon bener dari si tak tadi iki. Tapi oleh kakek semula. Bubar. Sampai gue pawon. Ya udah. Aku kena kolesterol kaya orang. Ndak kagang kira satu nyenek iki ya pokoke iki tak sareke kowe tak kok ngono. Pak nyandang betul. Cepetan cepetan. Ya, saya. Ya tuh kuwi ki ora tak. Wis dino lah. Ora tak ngomong. Apa yang itu juga? Training puluh dulu. Training mega. Jauh sampai Gitu kayak gini gitu. harap penting. Jujur sedih. Ya dia tak sih apa aja loh kayak gitu. Kalau belum sedih aku malah pikir orang geger. Geger geden. Aku gelubak-gelubuk kayak jam 11. Kemarin turun ke mati. Ya aku tuh rawan gue nanti salah, saya pakai geger. Paling sore kayak kok itek-itek ngono. Kene. Gitu. Sampai nunggu ning kene kayak aku. Baru ning kono juga. Ini kasur loh. Ini kasur itu. Kayaknya jeruk. Orang sini gitu deh lah. Ngarep. Aku paham ya dulu. Bela kena hutan Mulai. Wis merem-merem nggone mangga kok. Udah lagi cipit-cipit itu yang ada konggon. Tapi kemana drop? 14 15. Akhirnya tahu. Suruh Suryo karena serat penjajah.
Ndak ketara ya nek kok pakai cekluk ngono ndak open ya. Anu. Yang tetas sultan anu. Iya lah ralet iki malian. Ya, tersepisan. Apa pengaruh Aku tersepisan. lek gitu. Waduh. Tapi orang tak. Lek berapa menit ya? 15. Ya aku belum bisa nunggu guys saya gini kena ngapet. Sebenarnya itu enggak yang sih gue. Yang pentolan kental mah. Tapi ki kok pijet ngono ki kaya ora ngarah lho sing ndi sing anu ki ya. Jajal mobil yang lain. Mobil apa jenis? Tunggar. Tak kene tunggar. Lek ora dicekel ya, saya tau cekel-cekel, cekel-cekel. Ngono ki kaya ting anu. Lah ora perlu dipijeti lek ngono ki. Tak kene tunggar ae. Ya aku separuh ya. Ya kok pijetan aku ya kelima. Wis separuh ya. Heeh. Ngono kene. Engko ae lho, kok tak gawe dicekel apa piye ngono iki. Ini itu orang dipijeti. Assalamualaikum. Tapi kan muni dadi anu. Aku jemu. Ya sik pijet to ngono. Yo, sepi-sepi sana kan. Ini naik. Kacang ayam. Alah, aku tunggu. Iya. Larang aku salah kaki. Apa betul deh? Pirang-pirang dina aku mengkreng dhuwur ae kuwi. Iya kan ini kan dia Lah iya toh. kan ini tuh. Jarang-jarang ya. Ini Maksudnya kan kan aku ora tau olahraga sing ngonoan kuwi. Olahragane ya delek dongon kuwi. Jadi ini cara noleh otot emang jubul. Ya pokoknya tuh kaya Cadya kaya ning kono ku lah dolan sing ambiar kuwi. Ya, kok guyu. Aku mau sih gini. Nunggu kan. Iya, Mak. Iki. Kaki iki sing tak ngusuk-usuk pelimu lho kok lek. Itu mau iki akhirnya tak ke. Dia kok sing kuwi tak anu tak pisit-pisit tenang. Sing kesel iki. Kesel karo ngene ta. Ya kesel nah iki lho. Ya kok dua iki ya. Larang-larang. Kerep aku iki ya. Bisa tukang lagi nguluk-uluk anu ndak iki. Ndok iki kerep tak ngene ngono keju ngono. Kentel emang lek ning kidul wajahe koyo tenang ngene Mas. Santai. Santai ngono. Tapi lek sing wedok Tapi ngulon, tapi ndak nyengkuri kamu ya, Bang. Ndak batak nyengkutis. ya nyekutis yo bisa diatur ngene Gus. Maksudnya iki kan ngono iku lho. Omong adelan. Gue latel, gue cirek kakakmu pas rene. Lho, gue pacak gue munggar, gue ladil gue ngadek nyekutis ngono mungkin ya. Kayak anu lho Den, anu Den. Ndek ada tegang ngono yo Bu. Nyapa dhewe lek wajahmu lek anu kok tegang pengen gitu lho. Nyekutis cirek. Dan ki anu lho, omong iki nang kok pulang kekerasan. Enggak apa-apa ngono. Iya lho, jadi ora kerasan banget. Gone iki lek dibati ora. Motone yang titik iki. Sarene. Nyaturan ya? Neng. Iki lho sing. Cilik. Apa ora buntut kaya iki? Ndak.
sing kene iki lho Mas, sing kene tak kusut-kusut manuk ya lesak ini. Kene iki tak kayak ya gitu. Kenapa? Sok kliwat dulu kok nih kotang ukuran pira iki? 36, sedeng 36. Lek 40 mau anu turah. Anu Stiken udah balik. Lali-lali anggrek jarene. Gue mau beli tumbar mah. Jadi Papa Lucy ya anu ora tumbar bubuk. Tuku bentulan iki kan alah Thomas iki kate era sisih yo urung ate. Mukane tumbar ning mburi ngene leksum. Ning anu diponan. Jadi tumbar dhewe iki tumbar glodongan iki bubuk ngono rasa setan disapu kuwi. Podo ya. Ya, tapi kan mesti lek disapu kuwi weteng pabrik mbok dicampuri apa kan ora ngerti lek kuwi kan memang disangrai iki anu bener dhewe. Iki peles nang kene iki lha wis mantep. Apa iki ketemu rasane. Kayak gitu. Saya lemboni. Angka 7 jerekku angka 9. Iki sarap sembarang-barang. Bedil di ora tuan rasa. Tawon mungkin ini. Ini iki diisolasi Mas barane rene ngono iki nggo tank top. Semene ngono iki kita gandeng. Hai Incas. Itu gue gandeng ini. Tapi ya lek sing gede gandeng. Bila gede kok gandeng. Yang anak iki nek dhewe matu rasane dhewe. Enggak gitu. Dari dia. Ini lagi gini. Ini kan itu. Lek maksudnya lek wong wedok kan ngaruh komone ngene rangsangan dengan ngene lek wong lanang rangsangan memberi kuping pupu kali Iya tenan ya bodoh lagi. oh ora iya lek wong wedok kan ngene ini kan saya kira yang lain melu ngono lek wong lanang apa iya kan ora Ini tuh gini. iya kok yang menambah cita rasa jane Ini lagi ndek biasa lah. lha makane Tapi tak iki kuwi. ayo Mas ada di sharing loh Mas menemukan cita rasa yang lain loh Mas kata sambung dong tadi dan terus lalu terus tapi terus ke kamu lan oh pol bu kamu lan kemudian kemudian Apa jadi metu tenan?
Ki pamane ora metu kata sambung ke apa ae kan mesti metu. Pomo Rina itu pandai titik-titik, dia sombong. Kan emang enggak kata sambungnya apa ngono. Kalimat aku lho ngono iki. Sarana deh wis. Iki tunggal iki tunggal. Arep tangi dhewe ya. Awang-awang aku tangi. Ngene mah panasan ngene lho. Lah, ngene ae. Ora arep golek anu. Oh, kasur. Apa kowe ning kasur? Iya? Iya deh. Deh. Piye? Kowe ngene ya, ngono. Iya. Iya. Enggak ada itu. Itu perlemari mulut cuma. Ya pengen dile, yo kene dhuwur kene. Kono ngono kan terlalu sabar. Aduh ya. Aduh. Kowe kok cedhek ndas semua sehat. Udah kelingan aja lho. Iya. Nah, aku nggak kelingan loh. Tapi rasanya kakak semut. Ngene ya. Emang kan hilang berang-berang kan. Iya. Ngetek berang-berang dino apa enggak? Ngene. Cenget-cenget apa ngene. Makan iki kan. Lalu saya renggi wong ngendi. Sopo. Banget iki madang. Orang-orang. Paten adil wis 30 niku. Boten.